Badangan sing ali Taiwan kampung gede kaya putra dewek majikan nom mamai eri sing ganteng dewek minang kena bos Taiwan majikan nom dewek mamai tinggi meajang tuan gede mamai nenek sing anak beji tuh bodong ya kayak pemain bola dah. Kami orang pada jadi pikiran, kami kepada orang jadi otak. Ya, iya dong kita na wong edan kok, nun kok kudu ngerti kelawan keadaan. apa sih Kang? Keadaan kita lagi apa sih kok? Ay lagi manggung Manggung-manggung kayak dalam sandiwara. pepenyalan mamayalangan memang kane bos kubur ayam sentang dan ngomong hati Kita iki dan utus barang Gusti Pati Pranggula. Sebab apa? Putri Keraton Rai sekian kayak Denok Ayu Tanjung Sekar mangkat tanpa permisi, mangkat tanpa wara-wara. Bulannya sementara kian Rai lalu kami para pejabat divisi bagian lapangan pedang kemuliaan. Jangan dulu pegel ya. mana sayang Sulawesi mimi kongok aktif istri segerane aduh bodong ya tuh entah Bodong kayak bodong ada dipikir-pikir pak. sengit bae bodong kuning kita kumpul nang apa Mangkok kayak mangkok. iya mangkok mall kayak piring Oh, bahkan awang ngomong semaur manuk baik. semaur dia cakep goblok Wes aja dilatih ini bocah dan dilatih. suruh edan digawa-gawa baik Tolu kau cakep ku semaru manuk bae temen sirak ya. apa sih wel Well boy. orang pengen nih lo kakaknya mimi nyanis mama nyanis besam dewenge kemudian mimi nasi ngeduet timur Mar. Si kakang putus asalan putus harapan. Sawise paribasane kita kinancak gunung temurun jurang. Jurang jero den tenjoge alas langit den anjing. No kayu Tanjung Sekar sifatnya manusia. Sejene sing diglati benda mati kan. Kang ya, mumbai munggu cari pendapat kula mas sampai nih aja putus asa, aja putus harapan kakak. Kanggo apa anaknya kabeh, prajurit saking bedang kemulan. ngepun tenok diketi ngok nanang kenceng singane ngongkong berak manis senang mengasih Ya nune mana bener rebun. Pripun sih kang? Sing digati kita iki sifate benda urip. Sejen karo sing digati sifate benda mati. Namun benda mati sing digati begitu ning kono ya pasti ana ning kono ora kan. Mungkin masing digati benda urip mungkin berpindah-pindah tempat. Contohnya kita lagi wingi anak ning umai masing-masing. Sekian anak ning Sukaresmi Dompreng. Sukiki ngalimaning ora kan. Ning Anggaranu. oh Anggaranu mana manukan namanya ringeng majik sangat nongong Kobar, Kabul, lan jajaran pedang kemuliaan khususnya divisi bagian lapangan. Mangga Sementara kini kita iki orang kena putus asa ya Rai. Orang kena putus asa harapan. Apakah dan tembuk kita bebarengan? Kita jalankan sesuai kelawan perintah. Ada Gusti Pati Panggulang ya. kengeng sing glorias pengantin saking kapus kadut aja lali selawase pemain pikir pemain lain
sing ana ning bejel dhewek ning lebakene sing dadi pikarep pribadine kula kono Kakang. Sampean aja sok nganggo ning Kang Elang, aja sok nganggo ning putus asa. Sebab priwen bu priwen lamun to sampean iki duweni salawasane beban pikiran diembaning sampean dewek, mongkone bakal sampean iki duweni salah sawijining pemikiran kang ora bagus kono kan. Ayo terbuka, apa-apa sih bakal terjadi. Kabeh prajurit-prajurit saking Medang Kamulan bakal siap bantu sampeyan kono kan. Kakirnya na putra kampulo yang keting memeneni Singapura aja nani selawas nok kuping apora takiwa nok karyati Singapura keting anune mamagedan gini Kang tekad dening kula jaring basane wendon takran taun lamun durung ketemu kelawan Nok Ayu di bakal balik maning ning istana Medang Kamulyan Kang. Dadi tekad sira bebarengan sedurunge kita iki bisa menokaken Nok Ayu beli bakal balik karena di Medang Kamulyan kono. Memang bener Kang. Iya, mangkok merene kok. Kok merene. Ana apa Kang Bul? Ana apa Kang Bul? Ya orang pati-pati diundang iku ana perlu goblok. Oh, ana perlu apa Kang? Ya perlu penting. Ih, penting masalah apa? Ya ada besi diomongaken. Cok sampean ngobrol apa? Iku pendilakan pe mataku ya. Kita mah bakal ngomong ora barek, ora krungu Kang. Ya budek pakasira mah. Iya sing pengen kita kebudek kunene mah. Nok Ayu ki mangkat ini. Siapa? Nok Ayu ki. Nok Ayu siapa kok? Nok Ayu siapa pimpinan sira kono? Iya siapa? Nok Ayu Tanjung Melati. Dodok. Goblok temen sih. Tanjung Melati dapat. Tanjung siapa sih kana? Dudu Tanjung Salep. Dudu Tanjung Priuk. Tanjung Sedayu. Sedayu bucak. Tanjung siapa sih tuh? Nok Ayu Tanjung Sekar goblok. Oh, Nok Ayu Tanjung Sekar. Mulane bakal sutradara ngomong iku dirokokaken kupingnya dirokokaken. Aduh, di Kang Bul megalak di. Ya kita melagi galak-galaki. Sampai mau nafsu ning omah kita sang disasaran. Blenak kesilanya ku. Ya blenak oh. Kadro kaya konon boblek. Kang, kitaku tadi mene-mene ku arep ngati Nok Ayu Tanjung Sekar. Iya. Sampeane mulane ketakon ning mangkok. Takon apa kita ada di silaku ha? Takon apa? Bakal wong beli weru putu takon wong sing weru. Wah. Iya nih bener. Ya iya Kang, sebab Nok Ayu Tanjung Sekar ora ado-ado karo mangkok. Weru gopar morado-ado karo kitaku. Dadi siraku weru maka Nok Ayu Tanjung Sekarku. Ya weru. Dadi segala permasalahan apa bae sing ora weru, tutuk takon wong sing weru. Putu takon wong sing weru. Kita kan beli weru. Sampeyan ora weru makate. Gopar beli weru. Gopar apa maning? Bodong beli weru. Bodong ora weru. Dadi segala permasalahan apa bae sing ora weru, kutuk takon wong sing weru. Wong sing weru. Bocah mah kadang bener pikiran. Sampeyan mari mangkat ku patuk loyong-loyong bae dadi kesasar. Kene aja. Wong pinter anak kekurangannya. Bener. Wong bodoh anak kelebihannya. Anak kelebihannya. Satu contoh. Ki. Senajaran bocah blesak. Iya. Tapi beli bagus. Aduh. Bagian bocah blesak anak kelebihannya kono. Oh, kelebihannya. Iya. Ya. Bagian bocah blesak, ambune blenak. Mampune sira, mampu wedus. Iya. Aja sok disepeleaken raye. Iya ning. Bagina mangkok iki bocah kadang-kadang. Iya, kadang-kadang. Kadang-kadang bener, kadang-kadang ora bener. Iya, kita bawa wong stres. Iya edan sira Pak. Dadi ora weruh kita kok. Oh, dadi sebenarnya sira ngomong kaya kono ku weruh ta beli Nok Ayu Dewi Sekar ku ngendi? Dadi sampean ora weruh. Iya. Gopar ora weruh. Ora weruh. Bodong. Kabul-bul weruh blibul.
Baka wong beli weruh putih takon sing weruh. Nah, bener kudu kok bener sirake. Iya. Bener. Bener Ya ini. iya, Kang Bol kan ora weruh. Gopar ora weruh. Beli. Nah, baka wong beli weruh putih takon wong sing weruh. Cakak. Ngene ya. Apa sih? Sira ki ngomong kenteng-kenteng ki kali sirane weruh ta beli. Weruh apane ku? Nok kayu ki. Nang kayu Tanjung Sekar. Iya mangkat ki. Embo. Ucak ku kawitan bae aku do. Aja mane-mane siraku dang. Apa sih? Baka ora weruh aja kenteng siraku. Iya polane Kang sampean kok ora weruh. Iya kita beli weruh. Gopar ora weruh, Buntung Le. ora weruh. Baka wong ora weruh pun takon wong sing weruh. Sing weruh sapa? Ya embu. Sing weruh mesti takon sapa kitanya ki. Nyangkane bakas wong beli weruh ku ada sok ngaku weruh. Sampai sing aku weruh kita kan ngomong. Iya. Baka wong beli weruh pun takon wong sing weruh. Bener. Iya. Ya maksudnya Kang Bul mah bokat sirake weruh. Oh ya boro-boro kita mah. Ora. Ora weruh apa yang wong doma. Are digedhok ini bete laras rek ngomong aku Bang. Wes. Semono wong lagi putak kalau semono wong lagi pusing. Iya dong. Digawe seneng-seneng darah di seneng apa kita nek di siraku. Apa sih? Goblok. Aduh, mau lagi pengen main aku nangis-nangis. Barang sekim sombong sampean ku. Priwen maksudnya siraku priwen. Lagi daftar main aku nangis-nangis. Coba aja kok anjing akan kita main jeneng kana wis ora betah ci. Ning endi nih? Ning kana ka. Ning kana. Ning gabana. Hari ngomong ke ajak beda akan budal siraku. Ya sampean ya beli. Iya Ya beli. iya. Ya wis kane gak Kang ari iya baik kan. Yang kang lale be weruh. Ngomong karo siraku lah katung-tunge. Ah, isi yang natung-tung emang kanan yang kendang tung. Weh! Ucok ulah kepikiran putek kayak ini. Putak mikir apa, pusing mikir apa? No kayu Tanjung Sekar ki durung ketemu gini. Ayo wis endak kono, dipikir temen anaknya siapa? Ya anak pimpinan ngono. Jen, tak diganti wong tua nih, beli mall kita sing malah pusing mah. Ngomong awan bae itu sengit wah. Setelah ngomong karo siraku lah katung-tunge. Mena kumpul. Priwen Kang. Solusine priwen coba. Yakin ki solusi memang kaenen. Priwe. Ya apa alane kita ki wong sebagai bawahan. Iya. Sing ngaran bawahan itu dituntut Iya, bener. tanggung jawaban. Anak bener ya wong Sementara emang. Iya anak bener. Dah. Aja temenan besi Kang Bulki. Sira mangaruh bae. Iya pan kita ngomong bakal beli parak ora kerungu. Sira dikokono sapa sih brene-brene aku? Ayo dong kita dewek. Apa Brene. Ya wis seneng. Ora perlu karo siraku. Hari mau diundang ke belum 5 rek. Cak priwen Kang. Solusi si Kakang ya. Priwen kudu Kang. Kita iki aja duweni benak pikir. Ya. Segala sesuatunya kita ki sebagai pejabat untuk diperhitungkan. Terus. Loh, kok- Area esuk sini ngendi Rus karena kanggo karo sing desa anggaran ku dalane sing ngendi Rus. Nah, bocah ya, rumah Pak. makan Marconi menggok ngalor. Oh, sing anak Alpa. Haha, ya wis, ya kesun ya Rus. Alah kasih. Dong. Sukiki ku jedong sing Alpa mancing aku ngalor. Rumah makan Marconi. Ora kita nuraga motor. Lagi apa? Ora. Lagi apa? Marconi Marpu aku lagi apa? Aja marpuah. Sini. Cengir. Diri akan kudu. Diri akan kudu. Diri akan kudu. Ayo. Iya. Ayo. Semono dijejak gini bae nek. Aduh, encok nembe waras dijejak maning Kang Bul ya. Cek. Pak Kanu masih rek dadi panglima. Cek. Ora pengen dadi panglima di awak aku semau prengus. Ora pengen. Ora pengen atur gaji kocak 3.000 perak nos. Nos kita menang ning pojok bae nos. Iku dianggokaken coba. Kok Nen.
Anggo kakang klambine. Waduh, semono-semono wis sewot. Ya maaf semene Kang Bul. Yang kita koyo wis kaya kene Nuria. Sing sopan dewakan kok. Sampeyan kok sing sabar bakal ngadep karo kita ku. Nah, meneh tanggal sijine. Bokaken. Semene sopane. Oh, aduh. Oh, ya, wis pantes. Kayak tuang cukur. Kualik kudu mangkok. Coba tuh dari maning. Bukan pantes mengkenen bae. Aduh, maaf. Patenan apa cek. Aja mati utangnya durung pur-pur acan. Utangnya masih durung lawas, durung pur-pur acan, durung sudah. Pengen mati ngora bae utangnya purku. Ya rata-ratanya bakal mati mapur setan. Rata-ratanya Panglima manggal mati, Klis mati bakal Panglima mah. Setan. Sing ora umure manusa kudu manusa sing atur nang. Kok meneh kah? Anapa maning ku hari kita ning pojok diundangi bae. Aleman setan. Oh, aleman karo kita. Kok? Ya memang sing aran manusa iki ora kena putus asa. Ya iya. Kok sing gendul temen gini Beli apa? kena putus asa ya. Ya ora. Sementara kini senajan tujuan kita ki durung tercapai. Paribasane jambu alas jambu kemuning. Jambu alas jambu kemuning. Wis lawas nembe ketemu maning. Wis lawas nembe ketemu maning. Karo masyarakat desa apa kini? Sukaresmi. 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 Ini dalam rangka apa sih kok? Dalam rangka apa sih? Dalam rangka perkawinan. Oh perkawinan. Iya. Pengen dadi penganten. Ayo pengen Kang. Wis nemu demenane. Ya durung iku matakiku kita kok ora payu-payu. Anak tangganya kita sabar kok. Sing bener gak? Bocah wadon paling sabar-sabar bocah wadon. Nah, bocah wadon dedek pengantuknya kayak ngapa Kang? Bocah wadone ari body mah oke. Oh, Cuman bocah wadon mau bakal disapa ora celingak, ora celinguk. Oh, berarti wong menengan ya Kang? Wong pendiam. Wong pendiam. Iya. Iya. Bagian sira duwe keluarga bocah menengan. Ay, ya bagian Kang daripada wong sing rewel gampang nyewotane. Kunku ora sok tukar kok. Ora sok tukar. Iya. Nah, kita mah pengen rumah tangga ora sok tukar ku Kang. Bagian. Bagian Kona ketemu pating cengkerem beraine. cekerem. Pada barem. Ih, priwe maksudnya? Bocah wadon mau ka ora bisa ngomong bagian. Ay, bisu. Ih, Kayak gampang mah Kang. potong bayar dong. Hari rundingan si priwen. Wes. Sekian mangkok untuk bisa menghormati bapak tuan rumah sekeluarga. Oh, bapak tuan rumah sekeluarga. Aja digawe ngelamun, aja digawe pusing. Iya, soalnya makin Kang, ake keluarga sing bongas, keluarga sing Cipedang. iya. Pirang-pirang gini keluarga nih di tuan rumah ki Kang. Bapak tuan rumah arane siapa? Ya embora weruh. Ya kenalan mana? Bapak tuan rumah arane siapa ya? Iya, sing manja, sing manja. Bapak tuan rumah menia ka salaman, orang ngopa duit ko apa-apa. Sing penting salaman, bebong ketemu dalan.